Lagi ngapain, Nek? Nek lagi ngelinting jagung, Nak. Bantu, Nek. Ayo kita bantuin, Nek. Makasih ya, dong. Nek tinggal sendirian. Selamat ya. Nama dia kita ya. Ya, Pak. Dalam. Oke.
Halo, Adik. Dalam. Bopo. Iki lho, Adik iki lho. Mainan dhewe iki lho. Adik ya. Apa itu? Ini miminya nggak diisi. Jalan yuk. Jalan. Rumput. Arep makan ngendi, Pak? Apa kan, Dik? Arep makan dia apa nu kan, Dik? Anu olahraga. Oh, tes olahraga. Ya. Ayo, Kan, Dik. Ngono. Dolan. Ya. Adine Kang wis takim. Hah? Adine Kang wis takim. Iya. Ki Amerika. Amerika ki, Pak. Mbak sing sapa? Sudir Debul. Sudir. Debul, putune Sikar. Panarata. Oh ya lu wis gampang panglingan. Perungone tuna banget iki. Sehat lah. Ya. Iya, aduh, ngene iki. Iya. Mana kena tapi kena ora akeh. Nganakna Olahraga penapasan Mahatma iki. Ini program sekang ngendi? Selasa karo semua. Sing latih Sardiman Plawetan. Oh, kan Plawetan. Plawetan Sardiman Plawetan. Wong kae latih ya kesampak mandi bae sih. Orang Daldina berarti? Roh, dari Selasa semua. Oh, Selasa semua. Ada kan sih memang gol dino tapi kan sejen geno. Iya. Ada Selasa semua mengeneh. Bae sadina gelem ngarak padane rogono telu geno kae kuwi sih. Berarti senam ya, Kek? Iya ya, berarti senam ya gue olahraga penapasan. Olahraga ya. Olahraga penapasan Mahatma itu. Makanya ada maring ono rata pogung. Iya. Ya pogung masih akeh. Gue kan wis parawiri pendadaran malam ngono. Oh. Ya sih mangka sepisan ini pendadaran. Lembes pisan ya. Pindho ngemben tanggal 23 makan maning anu sarane ya suwi pada banget kanu ya pada banget maning lah. Wong kanu kabeh wong sepuh sih kan. Ya si cokan ngalas rek. Si cokan ngalas. Oh. Iki wis zaman pirang tahun. Iya zaman pirang tahun. Apa dulu enggak motor ngene? Wah, aku lah lunyu. Sing lunyu kono gunung, nek kene sih ora lunyu. Iya, isor pring kaya gombol iki. Isor pring ae lah. Dadi wong bakul bae tak ngreger. Salah kali udan lunyu ya pada orangnya tapi goro gitu rong yo do tedu 4 5 ya pada ngene. Aduh pernah sih. Ya gue ya disung karo motor singane gue kayu. Ora motor kuwi garap. Mengko mbok kapan wong anu anak rekam mbok. Pondake garis gombol yo pak gare ngono watu geni. Anu mbok tukang tukoni mbok. Ya trimo hidupku. Trimo Rizwan ngono akhirnya di putune anake. Oh. Wong ngetungane kene juragan paling kene ngusungi. Kayu kon karo ngonyor gondu sing kok mengene. Trimo. Disungi mari ngono dal gede tok ya, Kek. Iya. Sore golek kepenak udah terkait begitu lah kita ki harus mayung-mayung ngenatakan wani Karanganyar. Walah siki wis tekan Karanganyar ya. Tahun Karanganyar. Apa jujung waktu dulu ya mending Karanganyar gandu. Kalau gugur semending we kulon gandu betul langsung dikeruk ya. Iya. Kayak wadah. Sedina rampung. Rampung wis muni di Watmon. Ki nembe wingi mbok kuwi. Iya. Apa di pelosok-pelosok gede ngomong mana mudah terus pada coba ya ki mengene di apasnya nyata nurung kok ngomong agiane bangun hilir lagi bingung atau anu pribadi tok direct. Oh. Bangun hilir kene maune anu bosa berisi putune. Iya. Saya kenyang sekolah SMP ta donge wis didandani gini. Mau.
Rika dheweke iki Iya. dandani dhewek. Siap pasir, siap semen, ora wis komplit. Ngomong mengertene. Wargane kon dandani dalan kayak gitu lenyong. Ya kutul sagombol tok kayak kutul rumah gunung yang ada yang sage. Temen dandani kan bukan udah apa rong wit. Kene sewit, kira ora kudu tikungan sewit. Lah apa bisa dibangun? Ambrus pedhot. Pedhot kok jualan tok tuku kena selat. Tok tuku kena kawat. Wis keposo kaya ambrus maning sih iki ben tikungan. Anu rumah urug-urugan, Bok. Anu aru-arugan dadi maune dapuran pring karo kayu wae lho wis pringe mere bosok. Bosok kayane iya. Pedhot kae pas nambles kate disendet. Ya. Delenge ora keni-keni kan karena mengene tapi ya 30 sak rampung. Wah, terus. Asal sing akeh ketikungane sih. Iya. Jono sih tok. Diubur sih lah pondasi ini. Iya pasire bukirong kibit sebenarnya. Wong anu mone alah nggo mlaku sikil be angel apa bani motor iki. Gemene ya wis ora nyangka lah. Ya iya. Gemene Ya ora nyangka mani malah kowe pendul anu kowe gawe ngetrak. Iya kok. Padahal anu macet banget nang pereng. Iya tapi dambai adu kitne ora rata.